Wah, ini pas joget. Ayo, rekam. Aku joget ku tunggu iki. Oh, edan iki. Ajan. Istirahat. Tol. Wel. Ada celok teko lho, Dang. Celok teko. Angkat piring. Bisa deh. Kenapa? Aku kali. Ya, sudah. Dungo sekno. Astagfirullah. Kurang kene. Doa mau minum. Ora jan iki bocah iki keringet goblas sekarang ini. Mari sembuh. Mari. Hilang lorone. Hilang lorone. Laran saya. Oh ya enak tuh ya. Jam loro Mbah Min. Ente mati kuwi lho. Pinggir. Tangan sing sewani sik. Lenjak itu tangan sik. Budak urip. Goyak kok. Kon. Oh, kabar cepat asmo, kabar syadallah ya Allah. Selase no. Selase. Pak Martinez